golek lampu sik dienggo opening. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam seduluran salawase. Halo sedulur Erik, we para sedulurku. Info Madang Geden wengi-wengi ning nggon daerah Bromo. Iki ning daerah ngendi iki ya? Wah, outfit-e wis cah gunung banget. Omongnya ning nggon kene iki iki wis mlaku mau udah jalan berapa ya? Sekitar 10 meter. Bromo. Ini di belakang hotel ya. Adem nih Bromo kalah. Kata-kata sedulur Erik. Adem nih Bromo saya kalah karo adem nih kowe jum yang tak nampa duit kucuk. Gur meneng wae adem wae. Kaya anu tempe menduan adem lho. Wis ra apa-apa ra lucu wis ra apa. Aduh, ning mesti ana sing guyu kok. Ya. Ini ada sesosok sosok bapak-bapak. Ngapunten Pak, badhe tanglet. Ane sate caim niku pundi nggih? Nggih lho. Oh, nginggil. Wonten lampu sing oh, tasnya mereka nggih? Nggih. Oh, nggih. Matur sing Pak nggih. Nggih. Wong Bromo ramah-ramah. Monggo, Pak. Jos. Dadi rekomendasi info Madang Geden. Kon kabeh nek ning nggone daerah Bromo goleki ana sate enak jenenge sate Caim. Nah, iki lho Padang iki lho, sate Caim. Ya. Tanya wae sate Caim deket Rehat Bromo res area masuk. Nah, sana. Yo langsung sana ya. Yo. Harus ada penerangan nih, Gen. Raiku ketok. Allahu Akbar. Ampun. Aman. Asu dijegoki asu. Waduh, tidak meneh. Waduh, tidak meneh. Sik mandek sik wae. Tolong. Nah. Bawakku merit. Asu dijegoki asu. Kok nglimpeke ketok ya. Mau mlebu rene iki asune iki. Gedhe meneh. Sumpah kok dia rasu. Olah kene kono. Wis gak ketok. Awak wanyep kabeh cuk dijegoki cuk. Mas. Wah. Wow. Sik, kosik. Aduh. Iki mau ketok ning kono beloke kok ana ning kene. Amit. Sik. Balik sik wae ya, Gin. Isih ana ning kono kae. Sik. Jujur aku mung wedi dibrakot ndes ngerti to. Untune asu iki. Allah Akbar, tolong ya Allah. Bapak ngerti cedak. Aduh langsung lemes. Mas, siap aman. Wah wong kene wonge apik lur. Ning sentia. Siapa ya kata ini? Sumpahkan. Malu bertanya sesat di jalan. Banyak bertanya. Ngomongin si goblok yura lah daripada sesat. Pak. Oh, jadi kan seorang Bromo tuh semuanya tuh gak sarung semua. Padang ya. Nah ini pertama kali neng Bromo.
Ya. Takon ya. Pak, ngapunten Pak, badhe tanglet sate caim niku pundi nggih, Pak? Sate caim. Kang. Sate caim. Luna ya. Oh, nggih. Nikae. Oh, iki lho. Allah, wis tak lewati gara-gara ada asu tadi aku takut. Wajib dadah. Iki lho sate caim iki lho. Warung sate caim. Sate mercon, sate ayam. Oh, nomor telepon iki catetan iki. Iki. Warung sate caim. Nah, assalamualaikum lur. Dadi wis ketemu warung sate ini. Warung sate caim iki. Ya. Wong nangis ta, cah nangis. Asu kae jane. Sake pae ning ndi kae? Apa itu ya ayo, Bro. Nek ayo. Wes. Wes kata nang kene to kowe, he? Aku kat mung goleki lho. Behind the scene. Kat mung goleki ngene ya dolanan karo Brony, ngerti Brony ora? Apa apa kuwi? Oh, engko tak didoli. Oh, rasah. Aku mau dijegoki aku kok. Dijegoki aku. Tenan aku langsung. Brony. Ora dudu kuwi. Dudu ora ngerti jenenge kok. Brony iki sapa kuwi? Lah, ras asli Tengger. Oh, wis pokoke men aku dijegoki aku mau wuk langsung lemes awakku wis. Oh, ono regane, Bro. Dadi kowe aman kowe. Ora khawatir kalau makan di sate caim. Wow. Rawon selawe, rica 20. Sate ayam 20, kambing 30. Oh. Ini sate caim. Ini dia nih satenya. Ini sate ayam ya, Pak? Nggih, sate ayam ini. Oh, sate ayam. Ini recommended iki. Buat dicelupke tenggo kok, ngeri ya. Jos, mengko kita review ya sate caim. Madura berarti ya, cak. Jawa ya, Jember. Jember, koncone koncoku. Jember ya, Mas Anang. Yo i, Mas Anang. Aslinya sate kan dari Jawa. Oh, suka Jawa ya Pak ya. Toroko. Jadi bukan Madura ya. Walah, enaknya sak. Informasi ini. Oh, jadi kalian di tempat-tempat wisata ini pengalamanku biyen. Dulu saya punya pengalaman, Pak. Makan di suatu tempat wisata, pas bayar kita 300.000. Jegok. Waduh, aku jegok langsung kok. Kira bener iki. Tapi ini Caim regone luar biasa. Ini tadi juga recommended sedulurku Dani yang kerja di Jiwa Jawi. Jiwa Jawa, Jiwa Jawi. As. Mantap. Oh, aslinya ternyata dari Ponorogo. Dari tahun berapa, Cak? Ica? Ini, Cak. Sudah 5 tahun. 5 tahun ya? Wih. Sudah lumayan lama ini. Oh, dicat nih. Brownie masing-masing iki. Dalam? Kadang ini. Nggih. Full porsi kan, Mas? Iya. Wis. Brambange sijine sing akeh ya, Pak. Cak. Barang Cak, tempat sholat di mana ya, Cak? Sing, Cak? Bisa enggak, Cak? Enggak ada ya? Tempat sholat itu betel ya. Oh, di betel ya. Oh, di situ ya, bisa-bisa di situ. Waktu sudah menunjukkan jam 18.49 isak sih. Sate isak lagi bariki mangan sate caim, oke? Okay? Bener, Lur. Info Madang Geden hari ini gone sate caim. Ngeten pun poros dulu. Sinematik, sinematik, nah, sinematik, sinematik. Kanggo drone. Wih, stop sekali ini.
datang ke Den Lur, dulur sak lawase. Hi, aku langsung pesen sate ayam gue nih. Cakin. Putar kameranya putar jalan. Nah, bria. Iki sak porsine 20.000. Nah, sak porsine 20.000. Iki pesen pirang porsi iki? 2 porsi. Gokil. 2 porsi. Soale murah, ora dikepro, dadi aman. Karena pengalaman menunggui, mending tips dan trik kalau kalian pergi di tempat wisata, mending tanya warga setempat atau hotel tempat makan sing rangepruk, sing harganya normal, gitu pasti nanti dikasih tahu sama pihak hotel, karena kan pelayanan hotel itu pasti nyaman pun. Nah, aku udah ngerti kan ini setekan kini, kira setting-settingan lagi mau. Tapi cukup salut dengan pemerintah Kabupaten Probolinggo dalam mengatur wisata ini. Jadi kuliner itu setahu saya harganya itu sudah diatur sama pemerintah. Salut, salut, salut. Oh, ngono ya ternyata. Salut. Oh, tapi ada yang ngeprok loh. Oh, oknum itu oknum berarti ya. Jadi keprok kan degan. Nek semono piye, Mas? Keprok. Kalau Pak, cengal ngono kali. Jam 9 malam retok berisi. Sejam itu tadi berisik. Sejam itu. Oh iya, sejam itu. Nek witangan jam 09. Hah? Nek ning witangan jam 09. Wit wit wit. Ora ono. Oh iya. Ora ono wit apa wit apa ora anu jam. Wis arep sama aja ya selewat dia. Saiki langsung weh langsung ya infone ya. Heeh. Infone langsung dirasakne. Iki aku mau sing mercon. Ya dioncak isih. Ya ya, ayo geno nah. Sora. Ini caranya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, cabai ini ada yang unik lho. Cabai ini cabai lombok, lombok. Cak, lombok ini jenis lombok apa cak? Bendol ya cak? Terong. Oh, lombok terong. Lombok, lombok, terong, terong. Oh, gini, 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 coba ini. Anak gigi pertama kan. Lombok ini jenis lombok terong. Gaya, gaya. Ngombe, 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 ngombe sih, ngombe sih. Ah, kita pikul. Acting mah lur. Aku doyan pedes, ora acting. Aku wong doyan pedes. Alah. Aku wong doyan pedes. Nek kita nanti. Ora efek ketawa ngraimu wae. Kayak dia sopan lalu dia. Tertawa itu menular ya. Jajal. Tertawa itu menular enggak? Lihat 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 Om, lihat Om, lihat Om, lihat Om. Gitu. Esnya efek ketawa ngraimu wae ya saya sing. Iya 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 iya. Tenan lur, aku ora tahu-tahu ne enggak pernah-pernahnya. Wah, wis boleh jawab. Indonesia campur. Lombok iki ki lombok bendol apa terong iki mau? Sekilo piro? Kalau cangkem iki langsung mak kemlayas ya lho, Des. Mak glep iki rasane. Wis rasane ta itu. Ayam-ayam kampus iki. Soalnya ayam kampung. Oh, ayam kampung ya ya. Nah, ayam kampus iki ono kulino ya, kulino. Ono tase, ono tase. Kulino. Biyen. Apa-apa jenenge aku dhewe pedes kok. Ih, ngejar. Kayak adiknya ngomong apa? Buset. Dek, sini dek, sini dek. Awas nang iki. Awas nang apa? Anggo Bambang. Glep. Terus, terus. Ayo, terus. Lek nek. Ayo, aku mau biar. Di. Sinom, sinom. Sinom. Orang sing tuwa? Sing tuwa? Hah? Iki kan sing nom, sing tuwa. Siwat berarti. Pokoke YouTuber iki pokoke isi-isi. Oh iya. Lucu-lucu apa pokoke. Yang penting lucur wae lah. Jujur, enak ya Allah. Oke, ngono wae. Dulur salawase, poros dulurku ning ndi wae, pokoke nek kowe ketemu aku tulung sapa? Kowe dengan kowe nyapa aku, kowe dadi sedulurku. Iya, iya. Waktune saiki poros dulur Erik matur suwun nonton
channel YouTubeku. Nek pengen komen, komen, beri masukan monggo. Yang positif lo ya. Ah. Pokoknya tujuanku neng YouTube ini kalau neng deskripsi. Yang penting menghibur. Nek ora menghibur ya, Mat. Kula nyuwun ngapura ya. Nggih. Sampai jumpa lagi di Infone Madak Gedan. Loh. Saya gentenan aku sing madang ya to. Kameramen kok mongkon nyawang wong madang. Kowe kok batang nek mangan dikelilingi cah cilik nek. Nih. Kowe kok batang kok masak nang dikelilingi anu nek. Tapi anu pas dulu. Ndak. Kok kenal kowe? Kenal to ya, anak sapa ibu. Anak sapa ibu.